Lagune Pak E. Adik bisa saben dino rasane karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku koyo sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo mencucu emanen paras manismu dak beda karo atimu rungokno tembangan manisku yo sayang ngapunten Sumalang ono dino liyane bakal tak upayake mbok kepiye carane tresnoku ora bakal utur sayangku ora bakal koyah senajan kahanane bubrah aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun Nadaria Babek Studio. Saben dino rasane ra karuan ngombe kopi legi ning rasane pahit tenan mangan mangut lele rasane kok kaya tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe suwun sampun ono anjanine saben dino bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ono anjanine saben dino sabar Sabar. sabar Oh, sudah siap. Thank you Mbak Deni.